Ulama ini jama'i lafadz alim. Alim ini saking mati alima ya'lamu ilman fahuwa alimun. Siapakah ulama niku? Wong sing ngerti ilmu. Wong sing ngerti ilmu niki telah diambil kesanggupan dari Allah, diambil janjinya oleh Allah, yaiku nekake kabeh apa kang ditampa saking para nabi ora kena umpetake. Makanya al ulama warasatul anbiya. Para ulama niki adalah pewaris para nabi. Karena nubuah telah ditutup dengan Allah Subhanahu wa taala dengan diirsali Sayyidina Muhammad, dengan diutus kanjeng Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Ya. Maka di saat masa-masa sesudah Nabi Muhammad kesan ini tidak ada nabi yang diutus. Napa kapundhut tidak ada nabi yang diutus, tapi Allah tetap untuk menjaga umat niki. Menjaga umat dengan diutusi tiang-tiang ingkang meneruskan perjuangan, ingkang meneruskan tugas-tugas para Rasulullah. Jadi Bismillah selalu menyeru manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, mendakwahkan agama itu Gusti Allah sebagai pewaris penerus Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bijahi sayyidina nabi wa sahbi wal ali amma ba'd. Para hadirin, para bapak, para jamaah sedaya rahimakumullah. Alhamdulillah kita wonten saat menika tasih pinaringan sihah wal afiyah, pinaringan pinten-pinten nikmat saking sampun Allah Subhanahu wa taala, khususipun nikmat iman, nikmat Islam, lebih-lebih nikmat sihah wal afiyah, sehingga saged melaksanakan aktivitas kita, istiqomah kita setiap Selasa malam Rebu wonten Masjid Syuhada menika. Sareng-sareng i'tikaf, sareng-sareng mirengake dawuh-dawuh saking Allah Subhanahu wa taala, dawuh-dawuh saking ngersanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita tansah pinaringan nikmat ingkang kados dalem menika, sehingga kita dipun dadosaken dening Allah sebagai hamba-hamba ingkang istiqomah, hamba-hamba kaulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saged menghiasi, ingkang saged ngisi saat-saat wekdal-wekdal ingkang sampun diparingaken dening Allah untuk mencapai ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para jamaah rahimakumullah, monggo kita buka ngaos dalem menika kanthi waosan Fatihah. Mugi kelawan berkah surat Al-Fatihah, kelawan siripun surat Al-Fatihah, kita pinaringan ilmu ingkang manfaat, pinaringan taufik sanesipun Allah Subhanahu wa taala, saged mengamalkan ilmu-ilmu ingkang badhe kita waos untuk malam ini. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah wal kunyati salihah min khairatid dunya wal akhirah. وعلى من نواه سلف الصالح من الصالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin rabbi ufilli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Para hadirin, para jamaah sedaya rahimakumullah. Wonten pertemuan saderengipun kita sampun bahas tunggal ayat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Baqarah nggih. Surat Al-Baqarah ayat 26. Ingkang sampun kita bahas asbabun nuzul, sebab-sebab temurunipun ayat ingkang ulipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalan yudhillu bihi katsiran wa yahdihi bi katsiran wa ma yudillu bihi illal fasikin. Ayat 26 saking surat Al-Baqarah. Ingkang terakhir dereng sempat kita bahas kala winginane potongan ayat ingkang terakhir kala wau wa ma yudillu bihi illal fasikin. Sejatosipun Allah Subhanahu wa taala mboten nyasarake dhateng sinten kejawi yang disesatkan, yang disasarkan dening Allah Subhanahu wa taala hanyalah orang-orang yang fasik. Dados ada tanggapan-tanggapan dari orang mukmin dan ada tanggapan-tanggapan dari orang kafir menyikapi masal perumpamaan yang dipakai oleh Allah. Nek terus wong mukmin, nami tiang mukmin iki tiang ingkang kagungan iman, percaya percatus dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pilih sekecil apapun perumpamaan yang dipakai oleh Allah, yang disampaikan oleh Allah, lebih-lebih wonten teng kitabipun, lebih-lebih wonten teng dawuhipun Al-Qur'an. Niki orang mukmin niki percatus, ngaten nggih, percaya bahwasanya itu benar-benar kullun min indillah, leres-leres dawuh saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang kafir, nek wong kafir mboten tambah nampa dengan masal perumpamaan yang dipakai oleh Allah, percontohan yang disampaikan oleh Allah wonten dawuh-dawuhipun. Di antaranya kalau nani sanggung kula sebatake Allah di surat Al-Ankabut memberi perumpamaan damel contoh Al-Ankabut laba. Wonten teng surat lintu Allah damel perumpamaan napa niki lalat nggih. Dubab. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala nurunake ayat kala wau. Innallaha la yastahyi ayyadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Nek tiyang kafir mboten kok percados tambah menghina, tambah mencela. Mereka berkomentar gadah tanggapan tentang masal yang disampaikan Allah, tentang percontohan yang disampaikan Allah. Madza aradallahu bihadza masalah. Madza aradallahu bihadza masalah. Oh, karepe Gusti Allah iki. Nggih contoh kok ngene. Contoh kok ngene iki karepe ndak napa Gusti Allah iki. Bahkan merendahkan. Mila di akhir ayat wa ma yudillu bihi illal fasikin. Allah tidak menyesatkan, gak nyasarake nang sapa-sapa kejaba wong-wong sing fasik. Ngaten nggih. Sebab masal kala wong. Temriki untuk malam ini kula bahas, kula waos kitabipun siapakah orang yang fasik niku. Fasik temriki dijelasake kanthi pertelo. Bismillahirrahmanirrahim. Kang aran fasik, wong fasik sing disesatkan dening Allah Subhanahu wa taala
dengan sebab masal. Perumpamaan kalau wong. Siapakah orang fasik niki? Yaiku wong kang orang duweni rasa taat marang Allah. Orang yang tidak mempunyai rasa taat tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namine tiyang wis gak duweni rasa taat, dia pakno jumane kok dikai contoh. Apa maneh kok dikai argumen. Wal iyadu billah, diparingi ayat yang nyata, satu seksa, satu adab. Nggih. Nggih mboten niku. Mboten purun taat, mboten percados. Bahkan azab dari Allah Subhanahu wa taala sing tujuane agar mereka kembali kepada Allah, kembali ke jalur yang benar. Niki dianggap nggih fenomena alam. Ngaten nggih. Wis wayahe. Ngaten mawon. Enteng ngaten mawon. Ora ndek satu perasaan ada apa. Gak ono ceritane apa-apa sing wujud nang donya iki kejaba atas pakersane Gusti Allah. Ngoten. Kados contoh kemawon. Yang biasa zikir imut datang Allah Subhanahu wa taala menawi satu saat nggih kesandung ngiriman nggih melampah entah niku kesusu entah niku rodok peteng tempate sing gak jelas kesandung gelas napa piring ngoten mawon. Pertama yang dia sebut astagfirullahaladzim, minimal ngoten. Astagfirullahaladzim. Baru lagi takon sapa sing delek kene iku. Ngoten. Ingat Allah. Kok sampai kesandung iki piye ceritanya? Ngoten. Merasa ada salah di dalam dirinya. Terus nenek wong-wong sing mboten kulino zikir kesandung glodiak klunting ngoten walah mboten kok istighfar. Nggih wiritan Jawa niku sing medal. Nggih napa mboten cara nggih ngaten niki disensor ngoten. Dadi tit ngoten niku sing gak layak untuk didengar, gak layak diucapkan. Entah itu dengan bahasa Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat ngoten nggih. Entah itu basane Jawa atau Madura atau Sunda sing metu kata-kata yang kotor. Lagi ngomong sopo lek kene ngono. Ngoten. Niki ada satu kisah. Ada satu kisah wonten teng kitab Riyadhus Shalihin wonten teng Adzkar Nawawi. Dan Adzkar Nawawi niki satu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki lampu pecah ngoten. Lampu pecah. Teklok ngoten pecah. Rasulullah niki langsung spontan matur, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ngoten. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya Sayyidah Aisyah iki kaget. Kanjeng Nabi, sinten sing pecah ngoten. Otomatis yang ada di benak kita, yang ada di pikiran kita, nek kudu lapat istirja, innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki mesti kabare ana wong mati ngoten nggih. Niku mboten, lampu pecah, entah itu teplok, entah itu lampu ublik pecah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidah Aisyah garwanipun Rasulullah radhiyallahu anha pireng enten napa Rasulullah kok jenengan sampai istirja? Sinten sing pecah? Kaget. Dijawab Rasulullah, iki lho lampu mati. Nah lampu pecah mawon kok istirja lah Rasulullah, get-geti wong. Kelopin tenan-tenan apa? Dijawab Rasulullah, segala sesuatu. Apa wae sing kejadian wonten teng alam dunya iki, sing dadekno pikire manungsa, sing dadekno atine manungsa sumpek susah, itu adalah musibah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Wa basiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Berilah kabar kepada orang-orang yang bersabar. Siapa mereka? Alladzina idza asabatuhum musibah. Orang-orang yang di saat tertimpa musibah, kalau mereka berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sejak kami milik Allah dan kami akan kembali kepada Allah. Ngoten. Nggih. Ojo kok diparingi contoh tambah bantah.
tambah merendahkan. Kadang diparingi ayat ingkang nyoto kemawon. Niki gatuk. Jenenge orang duweni rasa taat, ngoten nggih. Tiyang fasik niku kados mekaten. Nah, siapakah orang fasik? Niki wong fasik yaiku wong kang orang duweni rasa taat marang Allah. Perbandingan kalau wau antara taat tiyang ingkang fasik kali tiyang ingkang mukmin. Nggih. Nggih. Nek mukmin mudah untuk kembali kepada Allah. Tapi dan di saat dikasih perumpamaan contoh mesti kullun min indi rabbina. Semua ini adalah dari Allah. Kula yakin, kula percaya niki dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nek yang fasik, yang kafir, mada aradallahu bi hadza masalah. Gusti Allah iki gak kurang pinter lah. Nggih contoh ke empreh tenan. Ngoten ta, Mbak? Subhanallah. Siapakah fasik niki? Kadang-kadang ngapunten. Saat dari kalau lanjutkan tentang pembahasan yang fasik, kadang jiwa kita niki, pribadi kita niki, ya terjangkit penyakit ingkang kados mekaten. Kadang-kadang yang model ana gonto-gonto fasik-fasik ngoten kan wau. Entah niku parah atau tidak nggih. Yen kang mesti ditaati iku rupa masalah i'tiqadiyah. Kan kalau wau fasik wong sing gak duweni rasa taat marang Allah. Nek sing kudu ditaati masalah i'tiqadiyah, niki masalah kang wajib diiktikadi, kang wajib diyakini saben-saben menungso. Duwe keyakinan sing gak koyok keyakinan yang diizinkan di napa niki diparingi pelanggaran dening Allah, yang diajarkan oleh Allah. Ngapunten nggih. Sing kudu ditaati niki bangsa i'tiqadiyah. Nek Allah iku inni anallahu la ilaha illa ana. Sesungguhnya aku adalah Allah, tiada Tuhan kecuali Allah. Kan ngoten dawuh Allah. Bahwasanya Allah niku ahad, Allah niku somad, Allah iku lam yalid wa lam yulad. Kok duwe keyakinan selain keyakinan itu? Bertentangan dengan keyakinan niku i'tiqadin boten kados kala wau, maka sapa wong kang ora taat diarani wong kufur, wong kafir. Sing wajib ditaati bangsa i'tiqadiyah, nah kok dhekne gak taat kaya ketaatan i'tiqad sing kudu diyakini, maka dia akan menjadi kafir. Yang kang mesti kudu ditaati iku rupa masalah amaliyah. Masalah amaliyah niki napa? Masalah amal-amal sakliyane i'tiqad. Nek i'tiqad iki bangsa keyakinan sing kudu disingeti diyakini ana ing manah, ana ing ati. Nek amaliyah perbuatan-perbuatan, amalan-amalan selain itu. Kados salat. Nek isih ngeyakini nek salat iku wajib. Nek salat iki bener-bener perintah Gusti Allah. Nek salat iki wajib 5 waktu di dalam 24 jam. Ijek yakini. Tapi kok ya salat. Tapi salatnya jek bolong-bolong, ngoten nggih. Salatnya jek bolong-bolong, sak kobere ngoten. Tapi masih mempunyai keyakinan bahwa salat itu adalah wajib perintah Gusti Allah. Maka contoh kemawon nggih, sapa kang ora taat dianggep wong kang asi, tegese wong kang duraka, wong kang maksiat. Wis duwe keyakinan salat itu gak wajib, berarti klebu kafir. Tapi masih aku iki yo ngerti nek wong wajib tapi piye cah sipuk koyo ngene alasan sing ora-ora padahal sakjane nggih apa saged kemawon lamun dimenki. Gusti Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wis ana kadare. Anu dan dadi aku yo jurung iso 5 lagi 3. Ngono ayo kadang yo ora. Berarti wong sing asih. Tapi di ada hadis yang lain yang anjen memang teman-teman ninggalno salat naudzubillah min dzalik bahkan lebih berat daripada orang kufur. Atan nggih. Pun ten mriki digambarake
Langsung nyata jelas dawuh saking Allah Subhanahu wa taala lanjutan dari ayat kalau wau. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bi ayyusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Siapakah orang fasik niku? Nggih sinten yang fasik kalau wau? Garis besare tiang fasik adalah orang yang tidak mempunyai rasa taat kepada Allah, gak duweni rasa tunduk marang kersane Gusti Allah. Nggih. Ciri-cirine pun diantarane pun sing diarani gak tunduk, gak taat nang Gusti Allah napa? Ayate alladzina wong akeh yang guduna kang padha ngrusak sapa alladzina. Ahdallahi ing oleh janjeni Allah. Mim ba'di mitsaqihi ing dalem sawise nguwat-nguwati ahdi. Wa yaqta'una lan padha megot sapa alladzina. Ma ing perkara amara kang merintahake sinten Allah bihi kelawan ma. Diperintah ayu shola yen to den sambung apa ma. Wa yufsiduna lan gawe kerusakan sapa alladzina fil ardi ing dalem bumi. Ulaika utai mengkono wong kang disebut ngarep disifati ngarep nggih. Iya ulaika iku al-khasiruna wong kang padha tuna-tuna kabeh. Iku al-khasiruna wong kang padha rugi-rugi kabeh. Wong-wong fasik kang disasarake dening Allah sebab masal, sebab perumpamaan contoh. Iku yaiku wong-wong fasik kang padha ngrusak oleh padha nyanggupi marang Allah. Orang yang kududa ahdallahi min ba'di mitsaqi. Satu, merusak janji yang telah ia janjikan kepada Allah. Merusak sumpah yang telah ia sumpahkan kepada Allah. Merusak kesanggupan yang telah ia sanggupkan kepada Allah. Ciri dari setunggal. Nah, temriki nyanggupi marang Allah yang semongso Nabi akhir zaman, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wis lair arep padha iman. Di saat itu nggih mereka sing disebutake wonten teng mriki tiyang fase niki pun dibaiat pun dijanji dening Allah Subhanahu wa taala. Somben nek wis ana nabi akhir zaman awakmu wajib taat kabeh muni siap. Wajib iman kabeh matur nggih. Tapi dirusak kesanggupan janji kalau mau. Ciri yang kedua di samping memutus ngerusak janji sing wis dijanjena marang Allah wa yaqta'una ma amarallahu bi ayyusala lan padha megotake apa kang diperintahake dening Allah supaya disambung, memutus apa yang diperintahkan untuk disambung. Perintah Gusti Allah dikon nyambung tambah diputus nggih, yaiku iman marang Nabi Muhammad utawa kefamilian utawa liyan-liyane kados silaturahmi nggih diputus. Niki disambung kengken perintah Allah kengken nyambung tambah diputus. Niki ciri daripada orang fasik yang kedua sifatnya. Nggih. Yang ketiga wa yufsiduna fil ard lan padha gawe kerusakan ing bumi kelawan nglakoni maksiat lan nyegati masyarakat aja nganti iman marang Nabi Muhammad. Wa yufsiduna fil ard niki napa? Nggih niki dengan melaksanakan kemaksiatan. Nanti kalau sampai akhir beberapa majelis yang lalu kalau nggih teng mriki. Pilih sejuknya taat. Napa niku wujude? Taat napa kemawon. Ingkang dilakukan seorang hamba nggih, ingkang dikerjakan seorang hamba wonten teng alam bumi niki manfaatnya sejuknya untuk dirinya sendiri. Gusti Allah niki ora oleh manfaat sama sekali. Dan keberkahan daripada ketaatan yang dilakukan oleh seorang hamba napa mawon wujude niki juga kembali kebaikannya, kemaslahatannya kembali kepada hamba tersebut. Nggih, satu contoh. Nggih.
may ya'mal solihati wa may ya'mal minas solihati wa huwa mu'min, min dzakarin wa unsa wa huwa mu'min falanuhyannahu hayatan thayyibah. Siapa di antara wong niki sing amal-amal soleh, amal-amal bagus, baik itu laki-laki atau perempuan, fahuwa mu'min, dan dia dalam keadaan beriman. Ba'is dasarnya adalah iman kepada Allah. Dibalas dengan Allah, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Maka Allah sumpah, pasti akan aku beri kehidupan yang thayyibah, sing sekecap. Kembali kepada siapa? Sang pelaksana ketaatan tersebut. Pun sebaliknya, kosok wangsulipun kemaksiatan yang dikerjakan seorang hamba niki juga akan mudarat, ngefek wonten pribadi pun piyambak. Juga akan kembali kepada masyarakat sekitar. Ngoten nggih. Akan kembali. Kebahayaannya pun kembali kepada hamba tersebut. Makanya disebutno wa yufsiduna fil ard. Merusak, membuat kerusakan di atas bumi. Ngoten nggih. Terus kados niku, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh walakin kadzabu al-ayah. Lamun ana penduduk satu desa, satu kecamatan atau satu kota gelem iman dan gelem takwa, la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Niscaya akan aku buka bagi mereka, untuk mereka berkah dari langit dan berkah dari bumi. Tetapi ini mboten, walakin kadzabu. Imbas dari ketaatan, kebaikannya akan kembali di dia dan di onoponiki masyarakat sekitar. Imbas daripada kemaksiatan juga kembali untuk dia dan untuk masyarakat. Paham nggih? Makanya istilah bahasa yang dipakai di sini wa yufsiduna fil ard, bikin kerusakan di atas bumi. Keberkahan akhirnya kecabut, dicabut. Berkah, entah itu berkah rezeki ini, entah niku napa iki la ilaha illallah Muhammad, berkah ekonomi ini, berkah panen sing gak menentu, sing udan galakno bencana dan lain-lain dan lain-lain. Pun wong-wong kang mengkene iku wong kang kepitonan uripe, wong sing rugi kehidupannya karena akhiri bakal dadi penduduk neraka selawas-lawase. Naudzubillah min dzalik. Kalau wau nggih disebutkan wonten ayat menika surat Al-Baqarah ayat 27, sifat daripada orang fasik ingkang pesepindah memutus apa yang diperintahkan disambung oleh Allah. Kedua, mereka merusak janji yang telah dijanjikan kepada Allah ingkang sepindah. Ingkang kaping kalih, kedua, memutus apa yang diperintahkan untuk disambung dengan Allah. Yang ketiga, membikin kerusakan di atas bumi. Ciri niki. Pun saiki kita bahas yang kuduna ahdallah min ba'di misaqih. Artinya ahdillah, janji marang Allah, yaiku kesanggupan kawula kang dipundhut dening Allah Ta'ala. Nggih. Ahdillah iku ana werna papat. Janji yang telah disampaikan Allah, yang diambil dari Allah, sumpah setia, baiat niki, ketaatan niki wis disumpah dening Allah iki 4 macam. Ingkang pertama, kesanggupane para nabi-nabi lan umat-umate sedurunge Nabi Muhammad. Para anbiya dulu dan para umatnya sebelum Nabi Muhammad itu telah diambil janji dening Allah Subhanahu wa taala. Yen Nabi Muhammad lahir, semongso-mongso Nabi Muhammad lahir kudu iman lan bantu. Yaiku kang kadhawuhake dening Allah wonten Al-Qur'an, wa id akhadallahu mitsaqal ladina lama ataitukum min kitab, nggih. Wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabi wa hikmah
Summa ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum. Sing terakhir la tu'minun nabihi wa la tansurunnah. Maksudipun artosipun ngilingono. Iki Al-Qur'an iki. Wong Yahudi lan Nasrani zamane Allah Ta'ala mundhut kesanggupane para nabi-nabi lan umate biyen. Yen ingsun maringi kitab lan hikmah marang sira kabeh. Kalian telah aku beri kitab dan aku telah beri hikmah. Nggih. Wis nuli ana utusan yang kang dimaksud utusan iki adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul nabi di akhir zaman. Kang teka marang sira kabeh tur benerake apa kang ana ing sira kabeh. Membenarkan apa yang ada di dalam kalian, baik itu Yahudi atau Nasrani. Lebih-lebih tentang ketauhidan. Nggih. Satu, alla na'budu illallah niki. Pun. Di saat itu sira kabeh kudu iman lan kudu mbelani sumpah yang baiat yang diambil kesanggupan yang diambil Allah dari mereka para nabi, para umat niki nek wis teko nabi akhir zaman cirine membenarkan apa yang telah kalian bawa, maka kalian wajib la tu'minun nabihi wa la tansurunnah. Nyekti kalian wajib untuk beriman dan menolong membantunya. Waktu iku para nabi lan umat-umate padha nyanggupi. Mereka berkata serentak, "Nggih Gusti, siap." Nggih, siap. Pun jauh hari sebelum Rasul datang telah diambil sumpah niki satu. Kados macam sumpah sing sekawan niki ingkang sepindah niki. Kesanggupan yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dari para nabi dan para umat sebelum Nabi Muhammad. Kapan sewaktu-waktu semongso-mongso datang Nabi Muhammad, kalian wajib beriman, kalian wajib membela, menolong. Mereka mengatakan, nggih, siap. Matan. Yang kedua, kesanggupan kang dipundhut dening Allah saking turunane anak Adam, orang menungso, supaya padha ngakoni kepengeranane Allah. Nggih. Yaiku kang bakal kedhawuhake ana ing ayat niki di saat menungso niki wonten teng sulbi Nabi Adam. Semua manusia iki masih di dalam sulbine Nabi Adam niki pun disumpah dening Allah Subhanahu wa taala. Dipendhet kesanggupane. Allah dawuh wa id akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nggih. Antakulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Maksudipun iki surat Al-Baqarah juga. Nggih, maksudipun ayat niki ingatlah di saat Allah Tuhanmu telah mengambil janji, nggih, kesanggupan dari kalian min duhurihim dzurriyyatahum wa ashadahum ala anfusihim. Di saat anak putrane Adam, Nabi Adam, semua orang yang akan muncul, yang akan diciptakan oleh Allah wonten teng alam dunya, masih wonten teng gegere Nabi Adam, disumpah dening Allah. Diparingi pengertian dening Allah, alastu bi rabbikum, apakah aku bukanlah Tuhanmu? Nggih. Aku iki apa gak pangeranmu? Semua serentak menjawab. Qalu bala syahidna. Nggih. Gusti kita nyekseni nek jenengan iki pangeran kita. Makanya kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang dilahirkan sejatosipun adalah dilahirkan dalam keadaan bersih, fitrah. Atau setiap anak yang dilahirkan sesungguhnya itu dilahirkan dalam keadaan fitratil Islam. Karena apa? Dulu telah berbaiat, telah menyaksikan, memberi penyaksian tidak ada Tuhan kecuali Allah. Cuma fa'abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisani. Sing dadekno bocah iki akhire dadi wong Yahudi, wong Nasrani atau wong Majusi adalah didikan ajaran dari orang tuanya. Ngaten. Janji yang ketiga,
Nggih, niki maceme ahdi ingkang kaping 3. Ingkang kaping 3 disebutake kesanggupan kang dipundhut dening Allah saking para utusan supaya padha nekake tugase lan nindakake agamane Allah. Para rasul niki pun diparing dipundhut janjinipun untuk menyampaikan apa yang diperintahkan untuk disampaikan, untuk mendakwakan agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Yaiku kang kedawake ana ing ayat wa id akhadna misa minan nabiyina wa id akhadna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mitsaqan ghalidha. Jadi tidak ada para nabi para rasul niki ingkang membawa agama selain dari Allah. Mboten enten. Sejatosipun nabi dan rasul jika benar ajaran nabi dan rasul pasti akan lurus. Karena apa? Telah dibaiat, telah dinapa niki dijumpuk janjine dening Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan agamanipun Gusti Allah. Pun yang terakhir janji yang keempat, kesanggupan yang keempat nggih. Nggih menika kesanggupan kang khusus kanggo para ulama. Para ulama niki sinten? Ulama iki jam'u alimin. Jama'i lafat alim. Nggih. Ulama niki jama'i lafat alim. Alim niki saking madi alima ya'lamu ilman fa huwa alimun. Siapakah ulama niku? Wong sing ngerti ilmu. Wong sing ngerti ilmu niki telah diambil kesanggupan dening Allah, diambil janjinya oleh Allah, yaiku nekake kabeh apa kang ditampa saking para nabi ora kena ngumetake. Mangkana al ulama warasatul anbiya. Para ulama niki adalah pewaris para nabi. Karena nubuah telah ditutup dening Allah Subhanahu wa taala dengan biirsali Sayyidina Muhammad, dengan diutus Kanjeng Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Okay. Maka di saat masa-masa sesudah Nabi Muhammad gesang niki tidak ada nabi yang diutus. Napa kapundhut tidak ada nabi yang diutus, tapi Allah tetap untuk menjaga umat niki, menjaga umat dengan diutusi tiang-tiang ingkang meneruskan perjuangan Rasulullah, ingkang meneruskan tugas-tugas kerasulan, yakni basira wa nadhira, memberi kabar gembira dan memberi ancaman, selalu menyeru manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, mendakwahkan agamanipun Gusti Allah sebagai pewaris penerus Rasulullah. Para ulama niki pun dipendet janjinipun kesanggupan ini. Jadi kudu nyampekno apa ana aja sampai diumpetake. Aja sampai ana sing didelikake. Bukan ngoten, menyampaikan apa yang cocok dengan keinginannya, yang cocok dengan nafsunya, tapi yang tidak cocok disimpan. Boten angsal. Karena mereka sudah diambil janji dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kabeh kudu diterangake apa ana ne. Nah ngaten iki napa ngawur boten. Yaiku kang kedawake ana ing ayat wa id akhadallahu mitsaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunah. Wonten ayat wa id akhadallahu lan ing ilinglah. Asline wadkur id akhadallahu, ingatlah di saat Allah mengambil mitsaqal ladina, janjine wong-wong akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina alkitaba ing kitab. Wong-wong sing dikai ilmu kitab, ilmu agama. Nggih. Janjine napa? La tubayyinunnahu, nyekti bakal jelas-jelasake temen sira. Ing ilmu kala wau. Menyampaikan, sungguh kalian harus wajib menyampaikan apa yang ada di dalam kitab linasi kepada manusia marang menungso wala taktumunah lan ora kena ngumpetake sira kabeh ing ilmu. Niki para ulama telah diambil kesanggupan janji dari Allah Subhanahu wa taala. Nah kok enten para ulama ngapunten oknum nggih. Enten oknum menyampaikan sesuai dengan nafsunya, bukan salah agamanya, yang salah dianya, oknumnya. Ngoten nggih. Sing salah niki oknume. Kenapa? Menyampaikan sing cocok ambek nafsune disampaikno, sing gak cocok
disampaikan. Kados ngeten, kok kepenak kok sawangane. Mboten enten sawangane. Karena niki adalah perintah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Iki kulino apik mbek aku, iki biasa nulung aku, ngrewangi aku, bantu aku, terus menengahi mertambuh cara bahasane kitab. Kok gak penak? Nggih, kok gak penak ape tak tuturi kok gak penak. Kok ndak kok tambah gak gelem ngrewangi aku, ya, gak gelem bantu aku. Akhir terhalang. Niki mboten angsal. Mboten angsal. Kok nek aku ngomong apa nek ilak wong do mlayu kabeh. Kok aku lak ra lanti masa, ranti umat, ranti pengikut. Mboten angsal. Mboten angsal. Nggih, dari sepune kan. Dan umat juga seperti itu. Opo buala padahal menyampaikan apa adanya. Subhanallah. Resiko iki. Dadi mboten enak. Enak ya iso ngaji ngono. Ya enak nek lamun bener-bener ngamalno ngilmune, tapi ada resikonya. Makanya sampai ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan inda an taqulu ma la taf'alun. Sampai diancam dening Allah. Wahai orang-orang yang beriman, mengapa kalian mengatakan sesuatu yang tidak kalian kerjakan? Pinter ngomong tok tapi gak gelem nglakoni. Gusti Allah iki banget kedinge, banget bendune, banget mangkele marang wong sing pinter ngomong tapi gak iso nglakoni. Aduh, berat. Bahkan wonten teng Subhat niki, wonten teng Subhat. Nggih. Kita niki kedah tengah-tengah nggih. Kita tengah-tengah. Wonten teng Subhat niki sing kita masyhur, kita maklumi. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu. Setiap orang yang tanpa ilmu beramal tanpa ilmu. A'maluhu mardudatun. Amalnya maka ditolak, la tuqbalu. Tegese ora ditampa. Ngoten nggih. Setiap kita beramal, berbuat, menjalankan agamanipun Allah niki kedah wonten ngilmune, mboten sesuai keinginan kita, tapi sesuai tuntunan dari Allah, percontohan dari Rasulullah. Nek mboten ngoten, gak diterima dening Allah. Ilmu napa amal kudu digandengi kelawan ilmu. Tapi enten terusane niki ayat. Kadang kita pireng napa kok ayat nadhom bet niki. Kita iki pireng nemen ngoten tok, sering dinukil, keranten sering dinukil, sering disampaikan di majelis-majelis. Sering disampaikan majelis-majelis. Tapi ada bet terusane niki fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan. Fa'alimun maka orang yang alim bi ilmihi lam ya'malan. Sing orang ngamalno ilmune, wong alim pinter tapi gak ngamalno ilmune. Kados kala wau pinter ngomong tapi gak gelem nglakoni. Terus Syekh Ibnu Ruslan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Dan siksa sebelum penyembah berhala. Na'udzubillah min dzalik. Karena apa? Ubatin wasan wong sing penyembah-nyembah reca nyembah-nyembah berhala iki bisa jadi karena ketidaktahuannya. Anjen memang anjen wis ngono ku gak ikan duweni iman. Lah nek wong alim pinter ngerti tapi kok gak dilakoni. Ngoten lho. Na'udzubillah min dzalik. Dadi tengah-tengah. Kudu tengah-tengah. Masalah ingkang bersangkutan dengan ayat niki, ahdi yang dirusak wonten teng ayat niki. Niki insyaallah kita sambung di pertemuan yang akan datang, termasuk ahdi kalau wau nggih ingkang sekawan sampun kula kupas setunggal-tunggal, kula sampaiake setunggal-tunggal, kita sambung wonten pertemuan yang ingkang datang. Dan mudah-mudahan kita niki nggih diparingi taufik dening Allah Subhanahu wa taala, diparingi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, saking leres-leres dados tiyang ingkang selaras nggih. Dados tiyang ingkang selaras sing napa iki antara lisan dan hati. Nggih mboten pinter ngomong tapi atine atau amale ngoten nggih. Dadi leres-leres dikawal dening hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, diparingi taufik dening Allah Subhanahu wa taala saged menjalankan mengamalkan ilmu-ilmu ingkang kita miliki. Minimal saged kita sampaikan untuk keluarga kita atau orang yang ada di sekitar kita. Ngoten kemawon. Lingkup-lingkup kecil. Rumiyin dari anak kita, istri kita, bener ngene, kudu ngene, didakwakan karena amar ma'ruf nahi mungkar. Muga-muga wonten guna lan manfaate khususipun kangge kula ingkang ngomong niki
lan mumpun kagem panjenengan sami enten kirang langkungipun kula nyuwun agung pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.